gendruwo wit randu alas. Pardi lan Yeni bangun bali omah udakara setahun iki. Pardi nalika semono mulih sakwise 10 taun nyantri ana ing Jombang. Wong tuwane sakloron seneng lan mongkok. Anak lanange wis rampung ngangsu kawruh agama. Malah kepara nularake ilmune mau sarana mulang ngaji ing masjid kampunge saben sore. Marga saka kuwi Pardi kaceluk Ustad. "Di, anakku le, kowe kira wis umur to? Malah wis rada kasep." Bapake Pardi kang asma Pak Sastro mbukani rembug ing sawijining wengi sabubare salat nyisak. "Kersanipun kados pundi to, Pak?" Tumanggape Pardi, anak untang-antinge Pak Sastro sajak ora mangerti apa kang arep diandharake bapake. "Elo, anake bapakmu ki rak ming kowe tok, Til. Kamangka bapak lan biyungmu ki wis tuwa. Apa ya isih menangi momong putu?" Ujare Pak Sastro sinambi nyeruput wedang kopi Nasgitel karemane. "Ngene lho Le, karepe bapak lan biyungmu ki mbok kowe ndang rabiya ngono. Cah saiki nek ora cetha ki ora dong Pakne." Biyunge Pardi melu nrambul karo nggawa piring isi gedang goreng, banjur diladekake ing meja sacedhake kopine Pak Sastro. "Oh alah Biyung, napa enten pawèstri ingkang purun kalih kula? Jaka Klanthung asli gunung niki." Pardi semaur karo tangane njupuk gedang goreng anget olahane biyunge, banjur nyomak nyamuk katon ndemenakake. Dasare pancen weteng lagi ngelih, awit mulih mulang ngaji mau nganti ngarepake maghrib. Terus bablas maghriban lan isak ana masjid kono. "Oh, ana Le, ana. Anake bulikmu Kayat, lor desa kae. Anake ayu, anteng lan ora neka-neka. Gelem ya kowe? Gelem ya?" Pangrimuke biyunge semu mbungai kaya bocah cilik kang mentas ditukokake dolanan anyar. Pardi keselak, cokotan gedang goreng nganti kolu ing gulune. Gage-gage nyandak gelas isi banyu putih, diglogo. "Ah, lega." "Biyung ki ngendika napa to?" Semaure Pardi isin, ketok saka praupane sing semu abang. "Dadi ngene lho Le, bapak lan biyungmu iki arep ngrembug. Njaluk genduk Yeni, putrine bulikmu Mukayat, didadekake mantu dadi bojomu. Piye, gelem ya?" Pak Sastro nyethakake pirembugan mau. Pardi mung nyawang bapak lan biyunge genti-genten tanpa kedhep. Ing atine tukul rasa trenyuh nyawang bapak biyunge sing pancen wis katon sepuh iku. Wekasane Pardi mung bisa mantuk minangkani kekarepane wong tuwa sakloron. Saeba bungahe Pak Sastro sekalian, dene anake lanang gelem dijodhokake lan sedhela maneh
ngudang putu. Jan, wis selak ora sronto biyunge Pardi. Dina esuke kelakon Pak Sastro sekalian lan Kang Mase merdayo ing omahe Bu Mukayat sak perlu ngrembug lan nembung Yeni sing wis ditinggal sedo bapake mau. Cekake crita Pardi lan Yeni sida kadhaupake 3 sasi sakwise pirembugan mau. Pahargyane yo celimen wae. Sing baku antuk donga pangestu saka para sedulur lan tangga teparo. Nganti dinane iki wis ngancik setahun. Pardi lan Yeni katon atut runtut. Apa maneh Yeni wektu iki lagi mbobot 7 sasi. Dik, wingi aku dijaluki tulung ngisi pengajian wengi iki ana daleme Pak Sabar tangga desa kae nyelameti 100 dinane garwane. Guneme Pardi karo sisihane sing lagi ibut goreng tempe kanggo lawuh mangan sore iki. Nggih, monggo Mas. Kula rantos sak kundure. Pocape Yeni noleh pernahe bojone sing ana mburine. Ora lali karo mesem mujiwat. Iya, Dik. Aku mengko tak mangkat yo. Lan tak usahakake baline ora nganti kewengen. Sambunge Pardi karo nyekeli tangane sing wadon lan ngelus-elus wetenge sing katon tambah gedhe. Sedyane wengi kuwi Pardi mara nyang omahe Pak Sabar. Sinambi nyiapake buku Yasin, Pardi pamit marang sing wadon. Wis yo, Dik, aku tak mangkat. Lawang ngarep dikunci wae lan welingku. Mengko saupama aku mulih, kowe ngaji yo dhisik yo. Welinge Pardi karo bojone sajak ana sing disingitake. Atine Pardi ngrasa ora jenjem. Nggih, Mas. Mengke kula kunci lawangipun. Semaure Yeni manut marang sing lanang. Pardi wis mangkat. Lawang oma uga wis dikunci dening Yeni. Udakara jam 10, lawang didodok saka njaba. Yeni banjur klitih-klitih mbukakake lawang. Ngira yen sing dodok-dodok mau bojone. Temenan. Sawise lawang dibuka, Pardi banjur bablas mlebu tanpa uluk salam. Langsung ndusel-ndusel Yeni sing lagi nutup lawange maneh. Yeni krasa ora kepenak. Kok sajak seje patrape bojone iku. Biasane nganggo uluk salam menawa arep mlebu omah. Kok sampun kondur, Mas? Biasanipun menawi ngaos sok ngantos jam 12. Takone Yeni semu gumun sinambi ngowali pangekepe bojone alon-alon. "Oh, Dik, iki mau tak cepetake lehku ngaji. Aku selak kangen kowe, Je. Ayo." Pocape Pardi saja ora sronto gandeng tangane Yeni menyang sentong. Sekedap, Mas. Kula tak wundu lan ngaos riyin. Panjenengan ngrantos teng ngajeng TV mriku nggih. Sambunge Yeni kelingan, welinge bojone gek arepe budal mau. Yeni banjur tumuju jeding, wudu. Bareng Yeni wis rampung anggone wudu, arep nyang sentong ngliwati ruang TV. Yeni kaget. Kok blegere bojone sing mau ngadeg ana ngarep TV wis ora ana. Yeni banjur goleki ana sentong, ruang tamu, pawon,
panggah ora ana. Kithoke Yeni mengkirik saknalika. Lah, kae mau sapa? Cetha-cetha yen tes iki bojone. Lagi wae Yeni delek-delek karo gagas sing mentas wae dilakoni, kedadak ana swara lawang didodhok maneh. Kanthi alon-alon, Yeni mbukakake lawang. Mak jegagik. Yeni kaget. Dene sing ngadeg nyang ngarep lawang iku bojone. "Assalamualaikum." Pardi uluk salam sinambi mlebu omah. Waalaikumsalam. Saurane Yeni gragapan. Nang opo to, Dik? Kok kaya kaget? Iki mau aku langsung mulih, dadi yo ora kewengen. Lho, to, age jam 11. Panyaute Pardi sinambi mapakake bokonge ana kursi tamu. "Kula tak ngaos riyin nggih, Mas." Pocape Yeni kelingan welinge sing lanang mau. "Oh, yo Dik, tak tunggu kene karo tak leren yo." Pocape Pardi sinambi ngurupake TV karep ben ora nglangut anggone nunggu. Rampung ngaji, Yeni nyedhaki sing lanang ana ruang TV. "Mas, wau enten pawongan mempren jenengan mriki. Nanging nembe kula tilar wudu kok sampun kesah." Laporane Yeni sinambi mapakake lungguh ana sandinge bojone. "Lah iya, iki mau aku arep budal. Aku weruh ana pawongan gedhe dhuwur injen-injen nang jendela sak cedhake pawon kae. Aku gagas menawa iku gendruwo. Mula aku banjur weling marang kowe menawa aku bali ngaji yo dhisik. Nek banjur ilang, bisa uga kae mau gendruwo sing membo-membo. Nanging ora perlu wedi lan sumelang. Sauger awake dhewe ora ganggu lan kenceng anggone ngibadah, bangsa ngono iku bakal sumingkir dhewe. Kojahe Pardi marang bojone karo ngeyem-yemi karep ben ora wedi. Wengi sangsaya lingsir. Rinengga cahyaning lintang kang abyor ing angkasa. Rembulan tanggal 10 mahanani endahing wengi ing mangsa bediding. Katon lamat-lamat Gunung Sumbing sing jegreg ing iring kulon. Swara jangkrik-ngerik sesautan agawe swasana nglangut. Angin kang tumiyup nambahi kekes. Hawa tansaya atis nganti tekan balung sungsung. Wong loro salaki rabi iku banjur mlebu sentong sak perlu ngaso karep ben isuke bisa tangi gasik lan ngayahi jejibahane wong bebrayan. Dene ing wit randu alas mburi omahe Pardi katon ana pawongan gedhe dhuwur. Saranduning awak kebak wulu diwud-diwud. Memper orangutan lagi mangklung ana pang sing dhuwur karo mripat mencereng nyawang pernahe omahe Pardi. Cutha.